umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Arare. Gak iso. Teng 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 teng. Kuwi Cina. Lho yo kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Baca. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Lek iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke. Siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha le trong. Hai hong ham bao tha le trong. Oi. Hai hong ka ba ham bao tha le trong. Le trong sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali Siap. di Ngawi. Heeh, heeh. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Band. Nggih. Berarti rong bengi Siang. samane kene. Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali ya, An. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar leres. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Nah. Alhamdulillah. Kula jen remen saestu lho niki. Ah, iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé Piai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Kula Heeh. nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Ah. Enake dalange sinten nggih? Ah, ah, Ngoten ta? ah, iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Heeh, iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Oh, bapak tiri ta? Bapak panggung. Bapak panggung. Heeh, ya. Bapak angkat bapak kangkot. Heeh, iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih, pas kosong lho. Pas jenengan. kosong, lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus ngopo Pak Sob? Ya ora. Kaping ujan lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Ning jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek nih kan Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong salus ngono. Ngendikan kan kepenak, halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kang Kopi ya sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku le penak Lah ya ngene-ngene. Tata krama. Sopan santun you know. Lah sama denger ini kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penaknya ten Penak ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah Kuwi iya. lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Kok ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Ah iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Enak. Penak piye, Met? penak piye? Wis merasuk kok. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Kenjenditen Maksudnya apa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lek cangkem iki kok. Merasuk terus aku Ora jendet-jendet melu-melu. sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuki maksud sampean ki Kang mengenal. isor, Dik. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku Langsung termasuk krawo, Dik krawo. sabar Dik ki apa to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah adikku. aku nganggep Lah sing diomongke kenyataan dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Apa? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 lah sakit samene dhuwur aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa Lah jenenge gizi buruk. Gusi buruk. Eh? Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Isi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Heeh. Yo yo ate mau omong nih wong ki adikku kok.
Yo yo. Wah, ngaku-ngaku. Enek cah kondang, cah misuwur, cah populer diaku ade. Saya niki tenggene Pak Suwati. Iya. Omongne. Omong nih piye? Dik niki adik kula. Kok iso? Ora iso. Wong kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Nanti buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya ki jen nom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Lopo. Wong tuwek aku nek kowe jago Bojonegoro. Ditengakne sik. Mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Heeh. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi Ah, momongan. kuwi penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya niken. Amin. Heeh. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- kowe ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Hei nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita randok gak beres nih kan. Ngopo-ngopo. Lho niki wae ngenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. loh, apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe paro. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel kok. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lagi wanita kok. Pas kowe macak ganti. Aku digacak karo wong macem-macem. Amin. Tua apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Golek wedi lho, bedol es batu. Ya teng mereka kayak merdamel. Di situ enak sekali loh, Nih hewannya. Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Ho. Oh, Weh. wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh, Inggris. Inggris. Inggris pedut Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo, boleh. Lai suang, Wah. Sungguh, pu, oi. si hua fan, Oke. Bung bung pisi bung, oi. si hua hang, Apa? si hua han. Sipoan. Aku gelem ya. Sira ngajak sipoan. Odo. Gak ta? Yo. Si hua hai. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Ngerti nek piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, mbok ini. Bu Ini Aini aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Harar. Gak iso. Teng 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 teng. Wih Cina. Lho yo kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Nggak, Baca. nggak. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku nih Hongkong aku ngejak sampean. Oke. Siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha lệ trong Hai hong ham bao tha lệ trong Oi. Hai hong ca ba ham bao tha lệ trong Lệ trong sap hai. Hai. Ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komen ki mari elok dik nikah iki. Tenanan kene iki serius kok. Lah iya iki serius sing ngrungokno masa teko teletong sapi barang. Wonten mamundritan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo.
Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Nggih. Tawa. Terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggoni ning omah. Ya. Oh, anggap ngepet. Oke kira-kira gelem Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo, matur sembah nuwun rawuhipun. Bapak, Heeh, saking. Pak D. Oh, Mbak. Pak Bu. Iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Hah? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh, nggih niku. Dek, niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Jenenge juara kan iki. Juara jenengan kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Ndah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe putri. Aku wis seneng kok ndang. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya, gak mene gedene. Ya, gak betah. Aduh. Rinasa saya rasa Kaya bledek suarane. Dia. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak Dhewe ya. Oh. Sing digawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope ya gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. niku Didalui. teng ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa Nggih, kok ngangge son piyambak terop piyambak, Pak? nggih. Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah, yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane Dik, sepurane Dik. Senenonon, Ken. Sajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor tok nggo ngaplok iki piye to? Kok kok. Barang niken nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Power luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Sumanding si sehmu Ngono. Rina Cak komen. Nggih.
Mongko Niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kuwi kok ya ngono. bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Gitu, Pak. Heeh. Kita elek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Gampang. Ya. Yen was rina enggal ratri kang Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk Niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, heeh. Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yuk, kaya ngapa? Dados. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Mas Mul MC Boyolali, terima kasih. Mas Dok. Dok.
sehat pokoknya gede. Ya. Niki luar biasa. Nggih. Kang Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok ya, karena Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak ini kemauan netizen bukan aku. Eh. Jangan gitu. Ojo. Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Wih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan tuh tahu enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe nek mau cepet blangkonmu Tapi no, anu, Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal Sampai ngono. Madep Rono ya. Heeh, engko. Tak celuk Mas Ardi ya. Heeh. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wes. Tulek kena Wes to. Ndak Pak. Wes. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Cek permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Seluruh to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa dulu. iki Ardi yo aja kayak telak. Oh, tak Ayo support musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dek. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Hei, hei. Kita sambut dengan budaya bangsa. Kula nek kertas Ngapa? canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Ndak ngapa. Sajake kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kembar iki. Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tuh, Pak. Iki Mas Adi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Heeh. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak Niken salah tingkah. Oh, tidak duet sama anu pojokan kaya belek. Belek. Delek loro moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Jane kan malu-malu kucing. Ah. Aku malu-malu asu. Lho, kok asok malu-malune wong cah elek kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik Niken. Sing tegas Mas. Tidak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene, ngono lho. Ya, Pra. Serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki Niken sih. Contoh sih, contoh. Niken 17. Diminum Langsung lah nek wonge kok. wis kono dhewe wis urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene.
Berarti becahe ratu rene kuwi sak kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Iya, maju. Dadi respone wong lanang ki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumuk to, Dek? Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerasi garese modele. Oh, polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntil anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lapi kringete ya. Ngono eleren ngomong nyapet to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kuwi wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu untukmu. Dan Subhanahu. Sebuah Lagu lagu untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti Ardi jenenge kok Arti Pardi kok ya? Parti. Pardi tanggoku bangun petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang satu ini pun merupakan lah, Mas, ya. atau salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras ya lagi. Iya, podo nyanyi ben ya podo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladhuke ya Di. Ya, calonnya tuku LPG. Ayo. Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. Nah, wis cukup. Aku gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngini-ngini lho. Gak iso ngini-ngini lho. Dikongkon ngini-ngini lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Urung ngerti kahanane lugu. Tahun lain. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. bojone apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu sik. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon iki guyon. Ku malah Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. sita. Dicukur. Cukur kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur ki panganan. Dicukur ki dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho iki. Aku yang melok gemes. Iku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng ndek yo. Selamat ulang tahun. Kaya Mamedi.
Iki sing repot, Mas Adi iki. Lene tanggane kebakaran dia Wah, mesti lah keri. lho bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya ora ngene iki berarti sabar, sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sama yo kemlete, Bang. Pelit nemen to. Pelit banget ngerti ku nganek. Tapi lo, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho, Sampean ngono. elek ngene wis kemlete. Elek wis kemplete apa meneh digeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik, ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nomor ndase kuwedi iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Enggak usah. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Ya saya tak cium jauh gitu. Kisbe. Heeh. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ono ya? bisane mong nyawang. Oh iya, heeh. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih majane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Oh Nggih. iya. Pancene Pak Karyo lah teng inggil panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilik aku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbak Kakung. Sarapanku sambel korek saka jagung. Kosokan waktu ning kali nyemplung ning kandang. Jaman dhisik durung usum sabun pabrike roti bangun. Andukku mung cukup anduk sarung. Dalananku mantar cilik saka Lampung. Yo, bis foto baris. Ayo Mak, melo Mak. Lekasane saiki wis. Bis foto baris. Kekere kembang tak wis. Aku tikutang sayang kegendang di daftar. Tanggal 15 sepadang jinglang bulane bunder. Bareng wis gede aku disontek kebutuhan. Termasuk Tata sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha potongno iki cerita saka wong tuwa. Indonesia. Alelong Cilik aku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek saka jagung. Ning kali
lukis kuntul baris rekasane saiki wis lukis kuntul baris Kekere kumpul tak wis Sayang gede dadi dokter tanggal 15 sepakang cinglang bulane bunder bareng wis gede aku disontek kebu dokter terna sontek Kota Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya moko potongno iki cerita saka wong tuwa Kota Caraka Kota Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya moko potongno iki cerita saka wong tuwa Kota Caraka Kota Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya moko potongno iki cerita saka wong tuwa Kota Caraka padha jaya ana Caraka Kota Sawala iki cerita saka wong tuwa ana Caraka Kota Sawala ana Caraka Kota Sawala iki cerita saka wong tuwa padha jayanya maka potongno padha jayanya iki cerita saka Waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh. aku mau tak bolar-baleni soalnya ana Caraka ku nganu kuali Balik piye Ini to? sih bener. sing bener kan ana Ana Caraka Moga pedang. Lah ngapur iki kok Data Sawala. Ayo toto sik, Dik. lah oh doto sik ya sik tak ngapalne sik ya Ya. bar iki nyanyi kuinah ya ya. Heeh. Yo Sinet Wijolaras Indonesia. Nah, yo. Sing derek, Nduk nikan jen istirahat luwih dhisik.
Thank you.